Masak dong pohong ki enak pol, tapi sik tak curhat sik karo bojoku. Enak kan tak segini mentong kulung ya. Persendian itu ya anak PTL. Ini Pak Jajan gitu. Tutorial. Dong kuku. Bulan. Oh, itu ya sayur-sayuran. Ini sayur-sayuran deh. Dong lulen lah, Pak. Wes ngono kuwi wong lanang ki nek dicurhati ya to. Iki mau ki ceritane aku ki kondo persendianku ki rada sulaya ngono to. Apa mergo kakean mangan apa ya aku ngono. Apa kurang sayur. Terus jarene nek kurang sayur sing arek digopekne godhong lulen, dong cukilan iki pakan wedhus kabeh, guys, ya to. Bojomu nek sing kaya ngono kuwi apa ora doan ya. Wong dicurhati ngoyo-ngoyo kok malah bojone arek dipakani pakan wedhus. Piye ya sayuran, tapi kan dudu pakan wong ya to. Iki makne iki masak dong singkong ngene iki paling enak ini dimasak becek, guys. Dimasak becek iki masak ora pedes ngene iki jan mantep. Wis enak pol.